أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافيا ووافقني عملا Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. hi wa barukatu Ila Hadrudina mustafa Musafa Muhammadin Sallallahu alay wa salam wa azwa wa auladi wa swa bimnata bienata والعلماء العاملين والشهداء والصالحين من المقربين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم إلى مؤسس هذا المسجد ثم إلى حرد معاسس هذا القرية ثم إلى من حضر في هذا المسجد لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد Muji Baul Gusli ayaha muji batul Gusri uta hadihi muji Baul Gusri utawi iki iku bab nerangake pira-pira kewajibane adus Sasunipun nerangan hukumipun adus sing wonten gangsal langsungsaniki nerangakan kewajiban-kewajibanipun adus Muji Baul Gusri utahi pira-pira perkara kang maji adus iku sik tatun ana mo. Wahya utawi Sitak iku Kismani dibagi dadi rong Duman. Rupane loro, sijima iku perkara Yakhtassu kang dadi khusus opoma Bnisa kelawan wong wadon iku salah satun ana telu. Rupane telu yaiku iku Alhadu Swijihat, Wanifasu lan Nifas, Walwila Datu lan Lairan. Asani maiku perkara yastariku kang sekutanan fi ing dalem masapa ar-rijalu pira-pira wong lanang wanisa ulan wong wadon iku salah satun ana telu rupane telu siji al-jimau berhubungan suami istri wa khurujul mani lan metune banyumani wal mauti lan mati Kewajiban adus menika wonten enem, wonten enem dipun bagi dados kalih lah ingkang setunggal menikah khusus kagem piantun estri niku wonten werni setunggal tiang head tiang nifas tiang wiladah siapapun kaum hawa yang head nifas wiladah wajib adus oke okay? lah pertanyaan ngeten, nek wiladah niku lah lahiran normal oke okay? lahiran normal wajib adus wiladah lah saniki nek sesar wajib adus bukan? Nggih. Lah wong liwati bedo kok adus, ngoten nggih. Nggih. Wonten sing ulama meskipun melalui proses sesar tetap perempuan yang melahirkan wajib mandi wiladah. Alasanipun karena perempuan itu mengeluarkan anak yang awalnya berupa janin dan sebelum menjadi janin aslinya adalah air mani milo nalikane siapapun perempuan yang melahirkan baik melalui jalur normal maupun jalur non normal ya saya sarniu ya meniko wajib mandi wilada ya semata negi semanten ugi nifas. Okay. nek mandi wiladah jarang-jarang, nifas jarang-jarang sing sering ya head niku. Mila head niku penting tumraping ibu-ibu kedang ngertos. Lah saumpami ibu-ibu boten ngertos, niku bapake wajib nyekolahke bab head. Ngoten lha So ini iki kewajibane nek mboten ngertos ya akhiring ibadahe mboten natesa. Mila kula panjenengan kedah bersyukur amargi ter masjid punika sampun dipun laksanakaken e, fikhun nisa. Niki ini pun masalah haid. Dadi bapak-bapak niku mestine kudu gelem urun niku nek dijali ibu-ibune aku arep ngaji haid. Cangoni Pak, kudu dicangoni niku. Daripada jenengan kon mulang dhewe Hmm. kon mondok kayak gelem denganu. nah ya milo bapak-bapak kedap pengertian datang ibu-ibu niku ibu-ibu menawi sinau head di Parangaken. karena niku hubungan pun kalian pribadi pun ibu-ibu piyambak sing dadi kewajiban nih wong la wong lanang ngoten ibu-ibu nih wes ngaji masalah head rausah tindak jurnama won didukung ngoten gey Wong jenengan mulang mawon boten purun Ngomongin Lajeng ingkang nomor kalema ya fi hirijalu wa nisa Ingkang pembagian nomor kalem meniko Antara laki-laki dan perempuan ini ada hubungannya Meniko eh, adusipun tiga Pertama ketika suami istri berhubungan Yang nomor dua baik laki-laki maupun perempuan keluar air mani Yang nomor tiga baik laki-laki maupun perempuan sudah mening meninggal Siapapun orangnya yang meninggal wajib dimandikan Ini Wajib dimandikan terutama orang muslim Ini suhadak saniki boten kecuali orang yang mati syahid nih kok, syahidnya yang syahid sing syah perang, lho saat ini pun bapak-bapak yang bapak nah, pitakonan ini adus piyambak pripun, hukume adusnya sah nama bapak-bapak bapak-bapak kenal wali, bar mati berhati, melayu, dewi rengkali, jegur, terus bapak-bapak mentas dewi, mabur bapak-bapak seumpami bapak-bapak akal bapak-bapak Wonten pitakenan wonten tiyang mati, kan kewajibane sing urip ngedusi. Ora didusi tetu wis nyadus dhewe. Ayo, pripun mati, mati. mati kok niki kok. Ngoten Malah dadi pertanyaan nggih. Ora ana critane wong wong mati adus. dewe nek atus dhewe wong ngoten nggih. Lah ya nah, kecuali berpapung terus mati. lagi mati terus papung dhewe ya ora mungkin. <laughs> Paling papung eh mati terus dipapungi lan nggih. Mila adusa sedurunge didu diisi. Ngoten niku nge? salato sedurunge disalati. Ngoten. Paham nggih? kewajibanipun adus wonten en 6 ingkang no tiga khusus kagem kaum perempuan ingkang awi head nifas wilada lah ingkang nomor kalie menika baik bapak-bapak utawi ibu-ibu menika perkawis digo setunggal nalikane berhubungan suami istri nomor kale ke keluar air mani yang nomor 3 mati selainiku huku memboten wa 왔지 Mekaten sedaya kekirangan kehilafan nyuwun agungipun pangapunten monggo kita tutup Pengawasan wonten ing dalu punika kanthi doa khatmil majlis Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta ifirli wa tub alayya Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta ifirli wa tub alayya Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta ifirli wa tub alayya Wallahu a'lam biswap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.